sama kerupuk ini ya. Sentak kerupuk elor. Jare Andra teko e? Yo. Dadi nek ana anak wedok kok gak mangan. Masuk gak mangan lho. Mangan jangan opo? Tewel. Tewel aja iki. Lah yo mangan e. Sudah 3 kali dulur. Jam 6, 7, 8. Sak jam. Mesin penggiling. Mesinnya kuat. Mantap tuh lo. Yo, bu, sih dong. Kak salaman, kak ini. Nah, itu lo, kak lo. Nah kan, kerja kerja yo, bu, ayo buat salam. Orang foto. Ada kok, iya lo, tidak isang orang. Ora. Tak tanggu sami. Wong e lemu soal mbok piye ngono. Lemu go mangan. Lemu. Iya mangane enak.